Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Dengan sanibun para ulama sesepuh yang kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah hadirin. Wal hadrat rahimakumullah wa hadakumullah. Saya para sesepuh yang berdasarkan kalau sahabat saudara-saudara ibu yang Allah hormati dan Allah taati. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula darah panjenengan sami dipundhanyaki Allah tetap majelis mriki sesarengan mujalasah. Boten sanes boten panjenengan mengharap ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, mengharap syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Lambah punika lambah ingkang dipun warisaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amalan yang akan menghantarkan kita menuju kebahagiaan baik di dunia maupun di akhirat. Mencari ilmu hukumipun wajib bagi setiap muslim laki-laki dan muslimah atau seorang perempuan. Ilmu agama pun wajib, ilmu dunia pun wajib. Namun ada sedikit perbedaan. Nek kangge ilmu agama niku fardu ain, wajib yang harus dijalankan oleh setiap individu. Sedangkan ilmu dunia wajib kifayah, wajib yang telah dianggap cukup menawi wonten ingkang sampun makili. Dengan ilmu ini kita akan mengetahui mana perintah Allah Subhanahu wa taala, mana larangan Allah. Pundi berkawis ingkang hak, pundi ingkang batil, pundi ingkang leres ugi sawangsulipun. Dalam urusan jasmani sedinten sedalu kula darah panjenengan sami maksimal paling nggih ping gangsal. Sami-sami butuh asupan antara jasmani dan rohani. Jasmani butuh dahar, butuh ngonjuk. Maksimal paling ping 5 pun hebat luar biasa. Begitu juga dengan rohani. Di antara asupan rohani kita adalah ilmu agama. Kados pundi kedadosanipun menawi zahir kita, jasmani kita ini sedinorak dahar, mesti nggih lemes. Rong dino ya tambah lemes, telung dino ya tambah lemes, kawan dinten gangsal dinten ya ketinggalipun griya sakit. Begitu juga dengan hati kita, rohani kita menawi dipun boten dipun asupi sedina, orang dino, telung dino, akhirnya hati kita ini menjadi hati yang keras, bahkan beku, bahkan hati naudzubillah min. Menawi manah nek sampun keras ngoten niku angel nampa kesaenan, nampa pitutur utawi nampa nasihat. Mugi-mugi kanthi berkah nambah punika estu ndadosaken kita menjadi pribadi yang lebih baik menurut Allah Ta'ala, menjadi pribadi yang lebih dekat, pribadi yang lebih bertakwa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngaji ilmu sing ditampi ora kanggo angga-anggaan, ora kanggo pinter-pinteran, ora kanggo apik-apikan, boten kangge menang-menangan, namun untuk
memperbaiki diri agar kita lebih bertakwa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampaikan juga terhadap keluarga kita, istri anak kita, zuriyah kita. Kira-kira apa? Tolak ukur kesuksesan orang tua niku boten dipun ukur saking banyaknya harta, jabatan atau kekuasaan ataupun popularitas, boten. Namun kesuksesan orang tua niku diukur seberapa bisa orang tua ini mengarahkan mendidik keluarganya, anak-anaknya untuk bisa dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mugi putra putri kita, keluarga kita dipun paringana ilmu ingkang manfaat barokah. Amin. Terus keluarga ingkang berakhlakul karimah. Amin. Estu termasuk golongan sa'adah fid dunya wal akhirah. Beruntung dunia, beruntung akhirat. Amin Allahumma amin. Sallallahu ala Muhammad. Lanjutkan pembahasan man tajibu alaihi sholah, orang-orang yang mendapatkan kewajiban melakukan ibadah sholat. Orang-orang yang mendapatkan kewajiban atau perintah sholat kang sanokdal ingkang sepindah inggih punika harus beragama Islam. Terus yang kafir itu tidak ada kewajiban untuk melakukan sholat. Andaikan dia sholat maka tidak akan diterima, karena ada persyaratan utama orang ini bisa menjadi Islam. Awal harus bersyahadat. Sampun wong sang masul kula matur, perumpamaan rukun Islam kados dene bangunan. Satu dengan yang lain ini saling menguatkan dan saling melengkapi. Syahadat diibaratno kados dene pondasi. Salat bagaikan tiang, zakat bagaikan atap, puasa bagaikan perisai atau tembok, haji bagaikan pintu dan juga jendela. Satu dengan yang lain ini saling menguatkan. Ning sing paling inti iso diarani bangunan niku, siji kudu ana pondasi, loro ana tiang, nomor 3 kudu ana atap. Ini sudah bisa ditempati. Orang Islam pun disebut Islam. Karena kula telah panjenengan ora zakat karena memang betul-betul sing dizakati saking fakire. Boleh kita tidak menjalankan puasa karena mungkin ada uzur, mungkin sakit atau bepergian. Boleh kita belum melakukan ibadah haji karena belum mampu. Namun nek ngaku Islam siji kudu syahadat, nomor kali kedah melampaui salat. Orang yang mendapatkan kewajiban salat siji kudu agamane Islam. Nomor kali nggih menika harus balik atau dewasa. Menawi tesih bocah dereng balik niku dereng ketetapan atau mendapatkan ketentuan perintah ibadah. Neng wonten istilah namine dipun latih supados ini menjadi suatu kebiasaan. Kira-kira napa istilah pohon atau wit? Nek niku mangke kepengin rubah dadi lurus ning nek wis kadung telanjur wite gedhe, wite bengkok, balikno ya luwih angin. Sami kathah tiyang matur, aku sregep nek wis sepuh, nek wis tuwa, nek wis ra kerja. Ternyata tuwa jebule lara ora sida ngibadah kedisian malaikat pati na'udzubillah min. Sallallahu Muhammad. Maka dari kecil niki dadi pun tekankan rumiyin. Ajak anak-anak kita untuk datang ke masjid, untuk ke mushola, untuk ke pengajian. Namun kita harus mengkondisikan. Ampun ngantos salah persepsi. Loh, nanggo nek ning masjid ning mushola bocah-bocah ora dikon mangkat, nanggo nek masjid sepi wong sing tuwa-tuwa. Niku mangke ya paling ora dangu misal.
Boleh kita mengajak anak kita, tapi kedah dipun kondisikan. Kalau nanti manggai derek terawih minggunya satu wilayah kemudian musola. Bapak ibu biasanya nih Ramadan itu kan awal-awal itu kan penuh. Nek yang beri kirangan kata iya penuh gitu, kan akhir dia penuh gitu. Maju gitu, maju nabane nih kok. Maju sampai tadi di benteng. Lanjut. Berarti mboten benteng. Mereka sami sing sepuh-sepuh teng ngajeng saged salat, sing estri ingatan, ning sing bocah-bocah masyaallah pelayan dan perang-perangan dan geret-geretan ngaten sehingga mengganggu kekhusyuan. Nah, kula telah panjenengan kedah ngagem siasat kanggo cara piye carane supados mboten geger, mboten guyon. Ada satu orang tua bocah niki dipun sebelahi, mangke dipun jarak mulih wonten bocah mulih. Nek bocah dikumpulno bocah, akhirnya mangke dadi guyon. Itu diantara caranya atau siasatnya. Alhamdulillah. Terus satu harus balik. Maksud yang itu balik pripun dewasa. Nek nenggane Islam niku dikenal kalian yang namanya mukallaf. Siapa tuh yang disebut dengan balik? Apa tuh yang disebut dengan balik? Balik menika sebuah masa di mana orang ini dibebani beberapa hukum syariat. Sebuah masa di mana orang ini akan dibebani taklif, diparingi amalan hukum syariat. Itu disebut mukallaf. Ingkang salajengipun nggih punika kedah berakal. Kedah berakal. Mboten namung sekedar balik. Jadi mukallaf niku akil tur balik, balik tur akil. Wis dewasa, yo duweni akal. Maksudnya terus pundi bisa membedakan mana yang baik, mana yang buruk, mana yang benar dan mana yang salah. Akil balik ini menjadi syarat ibadah dan muamalah. Termasuk neng kono salat, zakat, ya termasuk neng kono puasa haji. Ini menjadi syarat. Wonten keranten apa? Ada orang yang sudah balik, yang mbak ini umure wis ono, neng ora berakal. Nek ono yang mbak umure wis sepuh, dia umuripun penekata, neng kok ora berakal, maka ini dia tidak mendapatkan ketentuan perintah ibadah. Jelasin apa? Orang gila, utawi ngapunten bahasanipun apa? Sing dikirang niku. Napa? Apa Mas? Niku idiot lah. Jadi orang idiot itu dia tidak mendapatkan keterapan perintah agama. Dia sudah balik walaupun umurnya sudah tua. Terus wonten tigang golongan sebagaimana sabdanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telung golongan niki mangke ora kecatet kesalahane. Jadi penanya malaikat ini diangkat. Beliaunya para malaikat tidak mencatat amalan siji napa? Amalipun tiyang ingkang anak hingga balik cah cilik niku yang urung keterapan dosa Pak. Sebelum diakil balik, maka amalnya ini belum tercatat. Cah cilik niku boten gadah dosa. Apapun yang dilakukan ini belum tercatat ning gone catatannya para malaikat. Ini nomor setunggal. Jadi anak kecil sampai dia balik belum tercatat, tapi es balik lagi mulai dihitung kali malaikat, dicatat kali malaikat Allah Subhanahu wa taala. Nomor kali orang yang tidur sampai bangun. Neng ini keturun nggih, bukan jarak turu. Misal kok jenengan yang sewu badal zuhur istirahat, tangi subuh meneh. Jenengan tidak mendapatkan dosa karena apa? Ketiduran. Tapi nek ngerti nyuwun arep dhuwur malah dijarak turu, tangine ning sore, berarti jenengan mendapatkan
karena meninggalkan sholat zuhur dan meninggalkan sholat asar. Nek jenengan karena ketiduran maka tidak masalah. Ini orang jadi bahasa. Termasuk udzur syar'i di dalam urusan boleh udzur sholat. Keturun, bener-bener lali, ini tidak masalah. Salat pun ya menikah orang yang gila sampai dia sembuh. Pokoknya yang ini orang penuh, kemudian kebak, maka yang orang kata terapan perintah atau hukum syariat orang dibebani syariat agama. Dia pun nanti dia tidak orang dicatatkan oleh malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka akil balik niku sampun dewasa, akil niku berakal. Ini termasuk golongan yang mendapatkan kewajiban sholat. Hewan dene tanda saat mun dipun wastani balik niku napa kemawon to? Batasane piye? Iso diarani balik siji. Laki-laki dan perempuan nek wis umur 9 tahun tur wis tahu mimpi basah. Ampun 9 tahun niki masa-masa mulai puber ABG. Maka kudu luwih kenceng wong tuwa memberikan perhatian nek wis ana anak utawa putra menginjak umur 9 tahun. Mulai dari apa yang dipegang, apa yang dilihat, pergaulannya di mana dengan siapa, niki kedadipun pangertosaken estu. Ampun jajaran. Andaikan kok wonten lari baik istri ataupun kakung sadurunge umur 9 tahun kok wis mimpi basah sampai keluar, maka dia pun belum dihukumi balik. Terus batasane dia atau tanda dia bisa dikatakan balik ingkang nomor setunggal nggih punika dia sudah umur 9 tahun, laki-laki maupun perempuan sudah pernah mimpi basah sampai keluar sperma. Ingkang nomor kalih tanda yang niku dipun wastani balik nggih punika perempuan yang umur 9 tahun dan dia sudah punya tamu bulanan atau haid utawi menstruasi. Niki minimali. Andai kan ada perempuan kok sampun ngedalakan rah utawi darah, sampun menstruasi sebelum umur 9 tahun, maka dia belum kategori balik. Jadi titikane nek omadon niku wis umur 9 tahun tur wis ngedalakan rah utawi gadah tamu bulanan. Ingkang salajengipun andekan ke umur 9 tahun belum pernah mimpi basah, perempuan pun belum pernah kedatangan tamu bulanan, batese nggih punika sampai umur 15 tahun. Baik laki-laki dan perempuan kok piyambake dereng nanti mimpi basah utawi dereng nanti tamu bulanan, umure nek wis 15 tahun, maka berarti dia sudah kategori akil balik. Maka saat itu dia mendapatkan ketentuan atau taklif atau beban untuk menjalankan perintah agama. Sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu ingkang kula hormati, tentunipun kembali kepada pembahasan sholat. Sholat niku rukun Islam yang kedudukannya nomor 2. Sak sambalipun syahadat, berarti pada syahadat niku sholat. Sholat itu adalah amalan khusus yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi umatipun. Jadi menawi dipun tangleti apakah ning kono para nabi dan juga umat-umat terdahulu sholat? Namun cara melakukannya ini beda. Nah, adanya perintah sholat 5 waktu itu nenggone zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi tepatnya nenggone perintah ini kok Isra yang awalnya itu bilangannya sehari semalam 50 rakaat. Bayangkan, wong 5 waktu baik kadang nenggone sering telat, kadang sampai nenggone kelewat ora sholat, apalagi nenggone saya keterok. Kita alhamdulillah pun kantor 5 mawon. Tak kita nyorak suwe-suwe, paling sholatnya maksimal ya 10 menit ya.
Sedasa menit Pak nggih. Jenengan salat niku sedasa menit nggih. Istimewa niku berarti sak rakaate 2 menit setengah niku. Kadang ana sing kilat to. Kilate nyamber sisan ya. Allahu Akbar, Assalamualaikum, pencelit langsung hilang. Jadi salat niku amal yang istimewa diberikan khusus oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW dan umatnya. Kalau dalam panjenengan kok berusaha menyempurnakan salat, maka Allah akan menyempurnakan nikmat untuk kita. Sapa wonge berusaha nyempurnakno salate, Allah bakal nyempurnakno nikmat dunia akhirate. Sregep jamaah rezekine tekane pun datang dengan berjamaah. Sampai teng berikut dipun wastani salat iki mangke nek dipun lampahi sae niku wis mewakili ning gone liyane. Kula dalam panjenengan pastinya berusaha menyempurnakan keislaman kita, mulai syahadat nggih, salat nggih, zakat nggih, puasa nggih, termasuk yang kelima adalah melakukan ibadah haji. Ning sing urusan ibadah haji niku ora kabeh tiyang saged dipun kersakno sowan ning ngene Kanjeng Nabi. Mengingat waktunya tertentu, terus jaraknya jauh, butuh fisik, butuh waktu, butuh biaya. Dengan nitih pesawat niku kemawon sampun kirang-kirang sedasa jam Bapak. Apalagi yang sekarang niki ya Allah, niki dari kondusif estu. Kabar terbaru Pak. Jadi saat sampunipun masa pandemi kan off sedaya. Niki sampun mulai dibuka, tapi ketat biayanipun menawi jenengan ngagem pesawat layang niki kirang langkung 38 juta. Nek iki tasih saged 25-an. Niku pun fasilitas saya pun Garuda. Saat niki jenengan pesawat yang layan niku 38 juta. Nek pengen Garuda 45 juta. Ada yang 55 juta. Nek nggih bejan-bejan melih. Jenengan berangkat saking mriki mangke nek vaksinipun ingkang dereng kagungan booster nggih mangke patus booster yen. Nek jenengan vaksinnya sampun apa Johnson apa Moderna atau yang akhir mboten perlu pados booster. Pemberangkatan lewat satu pintu ning gone Jakarta mangke karantina riyen sedina sewengi. Ngerti karantina nggih? Karantina itu turu Pak Bu. Ning ora oleh metu. Jenengan pun nate ngrasaken hotel napa dereng? Saenak-enake ning hotel, nek ning kono kunjul sangka sewengi sedina sewengi Pak Bos. Berangkat niku karantina sehari semalam teng Jakarta pun. Niku mangke dipun tes rumiyin, dipun PCR. Nek jenengan kok negatif, berarti merasakan perjalanan bisa berangkat. Tapi nek jenengan positif, berarti nggih tunda. Perjalanan dumugi mriko mangke dereng saged langsung lampah umroh dereng. Dumugi mriko mangke jenengan karantina rumiyin gangsal dinten. Ning gone hotel khusus karantina 5 hari. Ning hotel niku ora pareng metu saka kamar. Dadi ning jero kamar mawon. Ya turu, tangi, mandi, nonton TV, dolanan HP, ngoten niku 5 dino. Dicuci Pak nggih. Pakaian sik ning kene. Sekali-kali bapak ibu rasa metu saka kamar 5 dino. Nek jenengan kuat ya berarti mangke insyaallah kuat mriku. Mangke dipun tes rumiyin nek pun kok jenengan negatif baru boleh pindah hotel dan menjalankan umroh, itu pun hanya 1 kali umrohnya. Nek ingat saged riwari bebas. Saat ini mboten lepas masker kenging Pak. Dendo. Saat ini alhamdulillah mboten lepas daya niki masker. Nah, kondur saking mriko. Tapi nggih, saya menjalan bayangke 5 dino karantina teng mriko. Ning jero hotel niku atise mboten kanten Pak. Niki -5 teng mriko. Dingin. AC ini mriko kalih mriki niki benten. Mriko AC-ne bohantene mboten kantenan. Jadi nek lunasi nang tak kira waktu ya dadi malah tambah nom. Nek sampun mungkin lebih asal umroh, bar itu pun juga terbatas waktunya. Kondur saking mriko
mangke tesih karantina. Sesampainya di Indonesia, ini mangke karantina dosa dinten, mohon 14, saat ini pun mandap dosa dinten, saat ini akan mandap oleh 7 hari. Itu pun mangke dipun tes meleh, nek negatif berarti mangke dipun karantina 7 hari. Nek positif diputo langsung tenggane Wisma Atlet 14 hari. 7 hari sampai sini negatif, mangke yang kedua dites kok nek kono jenengan positif berarti langsung bawa karantina. Nah kalau ini rencana itu wonten ingkang sampun berangkat tanggal 23 Desember sampai 25 Januari itu dereng Bali. Nggih, sebulan kasih tembur kaya Allah niku perjalanan sing ngaten. Muga-muga mangke virus niki ndang ilang. Saya dipun kersaken saged sowan Kanjeng Nabi kanthi keadaan sehat yang aman saya dipun amin Allahumma amin. Nah Kanjeng Nabi sampun beres ngerti nih keadaannya umatnya kok zamannya bakal ini Kanjeng Nabi sampun pirsa dari dulu, termasuk menunjukkan kasih sayangnya Allah dan juga kemudahan pengabdian agama Islam. Allah niku paling datang kawulanipun khusus umat Kanjeng Nabi amalan-amalan ringan nek dikerjake itu dilakukan ikhlas dan konsisten pahalanya ini ku setara dengan ibadah haji dan umroh, bahkan bisa lebih baik daripada niku. Amal apa saja yang pahalanya itu setara dan bahkan bisa lebih baik dengan umroh. Di antaranya adalah siji, tiyang ingkang purun nglampahi salat jamaah 5 waktu. Tiyang niku nek kersa nglampahi niki dengan istiqomah dengan rutin, maka amalan ini dia mendapatkan pahala setara haji dan umrah. Nah kok saged ya kembali lagi sholat itu kedudukannya lebih tinggi daripada haji. Sholat itu nomor kali, termasuk sholat ini ibadah khusus yang diberikan Allah kepada Nabi Muhammad dan umatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nek haji itu adalah kewajiban dari umat-umat terdahulu yang kita pun ikut melakukan atau meneruskan. Haji dan umrah itu kan historinya pun mulai dari zaman Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah, sholat 5 waktu itu hadiah khusus dari Allah untuk umat Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dengan sholat jamaah dan dengan wis karekan lakoni haji dan umrah. Ugi teman-teman wonten keteranganipun dipun tambah dengan wirid, disempurnakan dengan wirid. Baca tasbih 33 kali, tahmid 33 kali, takbir 33 kali. Berarti nek bar salat Pak Bu, ampun kencing langsung tindak ampun. Nek bar salat jenengan wiridan rumiyin. Berkait yang sakniki kirang iku krana do ninggal wiridan. Berkait yang zaman sakniki niku kirang mergo napa? Yang mbak ini larwi wiridan. Sinten tiyang ingkang sregep zikiran remen wiridan, Allah akan memudahkan setiap urusan, mengabulkan setiap permintaan, bahkan Allah akan memberikan hal-hal yang di luar dugaan. Boleh panjenengan kathah penyuwunan nek kudu diimbangi kalian sing jenengane wiridan. Jenengan wiridan padha karo mencet nomor ATM Gusti Allah, Pak Bu. Ampun ngantos kula darah panjenengan itu hanya mengkathah kepinginan, kathah penyuwunan, dawa angan-angan tanpa diimbangi wiridan. Masalah yang saya ana kadang pemasukan, nek pengeluaran itu pasti. Nah, kebutuhan ini semakin tinggi. Nek jenengan hayang mau nyuwun mawon, duwe kekarepan, duwe harapan tanpa diimbangi wiridan, ilang wirite dadine. Dadi napa, Bu? Pun paham nggih? Berarti juga kan penyuwunan. Nah kadang ngoten iki yen saya kula niku mangke wong Amerika, terus niku perempuan Amerika. Piantun STM Amerika niku lho. Mboten Amerika lho nggih, Amerika. Niku kepengin uripe apik, kepengin uripe enak. Kabeh niku serba duwe, setiap bulannya kudu tercukupi kabeh.
Ning jono duit sing ora kanggo babar blas, tapi duit bonus khusus. Iki ora kanggo apa-apa wis arep becing-cing arep bebas kena. Niku karepane wong itu yang istri Amerika ngoten niku. Wonten sing dikekarepan meneh kudu dikai duit akeh, duwite ning kono iso nggo butuhan, iso nggulungan ning ndi wae, ning duwite ora oleh kalong. Ngono kuwi jek nunggu sisan. Kon ndereki sisan, lha kuwi kekarepane tiyang Amerika. Mriki mboten wonten, mriki sae-sae nggih Bu nggih. Mriki niku nrimo ing Bandung nggih. Sing jawab kok bapake kok. Nek karepe bapake kon ngoten kon nrimo ing Bandung. Tapi nek ibuke ya ketok ya. Nggih mboten Bu. Ah mboten ah. Kon kula kandhut salah mboten. Kata-kata nrimo ing Bandung ketok ya angel. Angel nggih Bu nggih. Nek niki nggih. Nek wonten piyantuk estri kok saged matur kula nrimo ing Bandung, itulah ciri-ciri ahli surga. Ora usah ngono lah, agek ning kono seneng guyang-guyu mesem mawon ning ngarepe bojone, ora ning ngarepe kula lho nggih. Masale kathah niku piyantuk estri yang majelisan kalih kula, ngaji ngoten guyang-guyu. Ning ngarepe kula. Lah nek ning ngarepe bojone niku ora sedeng guyang-guyu. Dadine malah nesu, kliru. Kula pun matur wangsul Bu, ciri-ciri ahli swarga niku sumringah wajahe. Remene niku mesem. Remene napa wau? Lah cobi jalan tingali. Ana apa ora ciri-ciri ning ngene jenengan? Nek jenengan kulino ning kono kok mesem, berarti jenengan niku termasuk ahli swarga. Ahli swarga. Kula sampun matur Bu. Nek jenengan terbiasa mesem, matine besok ya. Nek jenengan kulino ning kono nyentak-nyentak, mangap-mangap, bentak-bentak, besok matine ya. Mang tingali, yen sewu, nek ana wong wedok mati kok mangap mang telusuri, biyen uripe berarti kulino. Ra kantong jenengan pengen kapundhut dalam keadaan senyum napa mangap. Allah Muhammad. Ngaji kalau mah kudune seneng. Jenengan teng mriki mesem ning omah ya meh. Terutama ning ngarepe Kang Mas jenengan, wong di swarga ora ning ngarepe kula kok. Nggih Bu nggih. Napa jenengan cek besemut niku. Pengen swarga mboten Bu? Ora gelem ibu ini Bu. Pengen apa mboten? Pengen. Lah pengen kata sing besemut. Ngantuk Bu. Dereng dibagi niku ana jajane. Amalan yang pahalanya setara atau menyamai ibadah haji dan umrah. Siji, salat jamaah. Nomor loro, disembuhkan dengan zikir. Jangan ninggalkan niku tasbih 33 kali, tahmid 33 kali, takbir 33 kali. Ini wiridan Pak. Ingkang salajengipun termasuk amalan yang pahalanya menyamai dengan haji dan umrah. Ingkang nomor 3 inggih punika salat jamaah subuh dilanjutkan wirid atau zikir sampai terbitnya matahari, ditutup kalian 2 salat sunnah isyraq. Subuh jamaah terus wiridan sampai tutupnya matahari terbit. Kirang langkung manggih niku 15 menit terus dengan sholat namine sholat sunnah isyraq. Jadi keluarnya atau terbitnya matahari niku. Khususnya sunnah isyraq rakaataini lillahi ta'ala. Jenengan kurang nglampahi niku Pak Bu. Dawuh Kanjeng Nabi jenengan mendapatkan pahala haji umroh yang sempurna dan sempurna. Sampai Kanjeng Nabi niku ang saleh masuk di kaping 3. Inilah bentuk keluasan agama Islam, luas terluasnya agama Islam, bentuk luasnya pula kasih sayang Allah Subhanahu wa taala terhadap hambanya. Terlalu ngerti napa urusan haji ini kurang gampang. Nah, kula dalam panjenengan bisa mendapatkan pahalanya haji. Iso kecatet wis oleh pahala haji piye carane? Lho, iki termasuk ringan. Tangio subuh salat jamaah, bar niki mangke wirid tekan terbitnya matahari. Tutup kalian salat 2 rakaat sunnah isyraq. Subuh usahakan kami
Tolong pun matur sing pertemuan kala wingi piye carane gawe setangi sesuai sing dikarepno. Terus sing kemutan mboten arep mapan turu wudu, baca tasbih 33, takbir 33, takbir 33 tutup la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maka jenengan bakal bangun sesuai yang diinginkan. Gusti kula pengen tangi jam 3 tangi. Mangke ra usah enteng. Nah, subuh bangun. Terutama bisa bangun sebelum subuh. Ono amalan-amalan sing mari sugih, Pak. Siji, jenengan aja ninggal subhanallah bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. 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 Ini baca 100 kali. Itu nek jenengan lampahi rutin, yakin rezekinya paling gampang. Terus la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. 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 Iki diwaos sak dari subuh ping 100. Iku amalan sugih. Termasuk aja ninggal la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kalian la ilaha il. Ini amalan untuk memudahkan kekayaan. Ning nek iso tangine sadurunge subuh. Enteng napa buat Pak? Gampang napa angel? Kula bantu jawab. Ibu, pengen Kang Mas jenengan wungu subuh napa mboten? Nah, pengen ngeten, Bu. Jenengan tak usah kakean penyembunan, wis ngono wae. Ora usah kakean tuntutan. Besar tuntutan materi panjenengan terhadap suami iku sing dadekno bojone jenengan rak tangi, wis ngono wae. Lho bapake mantuk niku lho. Besar tuntutan materi panjenengan terhadap suami iku sing dadekno bojone jenengan ora tang subuhe kle. Yang jelas nopo amal ibadahnya akan menjadi buruk. Nah, terus pripun Pak iku ora oleh seneng-seneng. Napa gunane urip? Wong kula kepengin disenengke bukane ngoten mboten. Nah, nek pun keluarga ya bareng-bareng. Ra ono ya ndonga usaha bareng. Ana yang dinikmati bareng. Aja mung nyuwun karepe sing kaku kok dadi nang brankas. Pencet metu. Nah, kok enak men. Ya Pak akhir uripe ra tenang, ngeten Bu. Jenengan yang pun keluarga, Kang Mas jenengan, bojone jenengan iku terdadekno kaya dene lemari es. Ngertos lemari es nggih. Aja kabeh-kabeh dilebokno watu lebokno, pasir lebokno ning lemari es. Dadi nopo kowe? Ngertos lemari es nggih? Nggih. Nah, cekap diisi sak cekape terus diungaken. Dadi sampai no Mas das pundi ngaten. Aja kabeh-kabeh kok dibarikno. Sing ra enak dikekno Kang Mas, sing enak dikekno wong liya klintu. Swargane jenengan kok ning gone bojone jenengan. Nek jenengan saged nuntun ngeten, mangke putra putri nggih derek sae. Nah, nek jenengan piyambak dari saged legawa, dari saged tempuwa, anak-anak kapak-kapak ya ngene kon dados sae karena ibu ini madrasah pertama dari anak-anak. Jawab Muhammad. Subuh, wungu, jamaah, lanjut wirid. Monggo wiridnya bebas, mbah Al-Quran ataupun zikir yang lain sampai terbitnya matahari. Terus jenengan mangke tutup sholat sunnah isyraq. Amalan demikian jenengan akan mendapatkan pahala haji umroh yang sempurna. Dan kanat lahu ka'ajli hajjatin wa umrah tamah. Ingkang salajengipun termasuk amalan yang pahalanya menyamai haji dan umrah. Nggih punika ngaji nuntut ilmu ning masjid. Kados ngaten iki jenengan kareken nglampahi ibadah haji dan umrah yang
jenengan direken jiat andekan nyon sewu kok jenengan iku mau dipun lirak-lirik kalih malaikat Jurupati sampai kapundhut teng mriki jenengan iku langsung suwar sinten sing burun mboten swarga burun swarga nggih sakniki burun swarga lho niki. Engkang salajengipun termasuk amanat yang maha pahalanya menyamai dengan haji dan umrah napa? Birrul walidain. Bakti terhadap orang tua. Niki bari sebagian dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma min rajulin yandur ila ummihi rahmatan laha illa kanat lahu biha hajjatun maqbulatun mabrurah." Niki muga-muga lare-lare sing mireng niki saged praktekno. Orang kalau islah anak wani utawa mbantah wong tua. Mas, Mbak, mang mirengke. Anak memandang wajah orang tua dengan pandangan memuliakan, ngerti mawon, ningali mawon, maka panjenengan dapat pahala haji dan umroh yang makbul dan mabrur. Sahabat takut ya Rasul. Lah kula dinten kepanggalet yang sepone kathah. Wong mangsul bahkan bisa 100 kali. Apa jawabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lebih daripada itu pun Allah memberikan yang lebih baik dan lebih banyak. Sallallahu alaihi Muhammad. Sampai ana anak ning kono wong tuane jek urip nyopo kok ya ora, kadang nek ngendika kok bahasane ngoko naudzubillah min dzalik. Oh mungkin dari ngertos keterangan niki. Nah ini pun ngetos ngeteni praktek anane kita itu sebab wong tua. Jenengan nek kepengin bahagia dunia akhirate, kepengin sukses dunia akhirate, selamat dunia akhirate, niku wis ana kunci napa orang tua. Ridhonya orang tua. Dongane wong tua khususnya ibu niku luwih mandi daripada 70 wali lho bayangkan. Karena golek ning ndi meneh. Jenengan takdim karo guru tapi orang apik karo wong tua padha karo jenengan nggo klambi ra katokan. Tapi kedadesan iki. Jenengan klambenan ora katokan. Ini orang tua. Orang tua ini bagaikan akar yang selalu menopang walaupun panjenengan wis kite gede kokoh berbuah, jenengan wis sukses. Jangan bilang itu gara-gara aku ndak, itu berkat doa orang tua. Sampai kapanpun tidak akan lepas. Orang tua niku selalu ndongakno makane kula darah panjenengan salaman wae karo wong tua niku kan bolak-balik. Kenapa demikian? Tangan ini sebagai bukti ini yang selalu mendoakan kebaikan dunia akhirat kangge kula darah panjenengan. Salaman karo wong tua yang sampai kan bolak-balik. Kenapa? Dhuwur. Kita takriman memuliakan dibalik tabarukan ngalap berkah. Ini tangan yang digunakan untuk menengadahkan doa untuk kita, kebaikan untuk kita. Diwalik meneh ta'ziman, mengagungkan, mengingat besar dan banyaknya pengorbanan orang tua, ikhlasnya orang tua mengupayakan untuk kita semua. Dan ini masih ingatan jenengane arep mangkat sekolah, aja lali salaman. Nek salaman aja tampilno bathuk, aja tampilno pipi, dikecup bolak-balik matur, "Pak, Bu, nyuwun izin pamit ngaturaken sedaya kelepatan nyuwun tambah pangestunipun." Ada aja meneng-menengan di Pak sangune, di Bu sangune, lintu ora usah njaluk niku. Wong tuane wis mikirke. Jenengan kok ning kono matur, "Assalamualaikum, Pak, Bu, kepareng izin dalam bidang sekolah atau bidang kuliah, bidang ngasto. Sedaya kelepatan nyuwun pangapunten. Kula dene saged damel remen panjenengan nyuwun tambah pangestunipun." Wis ngono wae. Mungkin Bapak Ibu pinaringan wilujeng selamat. Wong tua langsung gregel, pintu langit langsung dibuka dening Allah Subhanahu wa taala. Mau sampai kapan kita niki bakal ngrepoti gawe susah wong tua? Lah kepengin berkah kok ning kono gawe bingunge gawe susah. Nek jenengan gawe susah, besok digawe susah anake. Lah nek kepengin jenengan digawe bahagia, ya carane ngoten tiyang sepuh, digawe digawe seneng. Nek iso jenengan janji karo atine jenengan, piye carane wong tuaku roh senengku, aja sampai roh susahku. Sampai dalam niki nanti yang sewu. Kadang ngoten niku. Masalahe napa nek aku curhat karo wong tuaku, perkara sing dadekno susah, sing dadekno abot wong tuaku luwih mikir.
Nek jalan kepengin berkah, kepengin wong tuwa seneng, gawenan seneng. Dudono aturi kabar sing seneng. Iki nek jenengan tesih sekolah, tesih kuliah, nek pun ngasto hasil panjenengan aturno tiyang sepuh, ini kunci keberkahan. Jenengan nek ngaturi tiyang sepuh, itu pahalanya lipat ganda 100.000 kali lipat. Makanya kados nyen sewu dalem niku sering nyampaikan ngene rencang-rencang. Nek kepengin uripin jenengan diumbulno dhuwur kalih Gusti Allah, urusan sedekah mawon niku kabeh diaturno ning ana beberapa golongan sing kudu dipilah. Siji, nek kula pribadi seneng ngaturi tiyang sepuh. Karena apa? Pahalanya besar. 100.000 kali lipat dan saat itu pintu langitnya Allah akan dibuka. Nomor loro, kula seneng ngaturi kangge tiyang sepuh. Apa guru? Karena apa? Pahalanya 900.000 kali lipat. Nek seneng ngaturi wong alim, anake dadi alim, dzuriyae dados alim. Kepengin dadi ahli Quran, seneng ngaturi wong Quran. Nah jenengan nyun sewu, ana anake sekolah kenal omahe gurune kok ya ora ngaturi, apalagi enggak ana jeruk roti lah. Ngapunten, kok ngarep ngilmune barokah saka ndi? Mboten mungkin. Terus ingkang salajengipun remena nggih punika kangge masjid pondok pesantren. Iku pahalanya besar. Termasuk nggih punika kangge hormat wali, terutama kangge hormat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku pahalanya sudah tidak dikira-kira lagi saking kakahe. Kanjeng Nabi wali ini Gusti Allah iku kekasih Allah. Nek jenengan kepengin langsung diunggahno derajat diumbulno dhuwur, ya carane lewat kekasih. Ana kisah nyata, bulan Maulid kala wingi. Piantun estri piyambake gadah gelam disati pajeng pirang langkung hampir 7 juta. Akhirnya gue ngadakno maulidan. Ditambah tulisan ora eman-eman mboten. Kaki Kanjeng Nabi. Akhirnya nopo alhamdulillah dalam waktu 4 bulan itu diganti hampir 700 juta oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga dia bisa beli 2 rumah. Alhamdulillah. Ngirim keterangan niku. Kalau pengen diumbulno dhuwur, rezekine dilipat gandakan. Hormat datang Kanjeng Nabi. Hormat wali sallallahu alaihi wasallam. Tak kira nek mriki ya iman-iman nggih Bu nggih. Kelang tak ngrumono tenanan kali. Kanggo mauludan ya iman-iman. Nek jenengan nyon sewu otak-atike nganggo logikane pikiran kula telah panjenengan ya entek. Entuk. Misal sebulan gajian 5 juta nggorek wong 5, sedina umane 100, lah katen ngepengke. 5 juta bagi 30 entek mboten. Ya akhirnya malah kurang. Itu menurut logika kita. Makanya sisihkan sebagian, ayo kita berniat dengan Allah. Aturno Allah. Nek Gusti Allah niku mangke yang saling balas minimal 10 kali lipat. Lah, inilah yang harus kita pahami, yang harus kita sadari. Bukan berarti nek kono nek awake dhewe ngetokno ilang ndak. Justru ini yang akan mendatangkan yang lebih banyak, yang lebih luas. Makanya Yunus sewu nek jenengan model otak-atik menurut logika kita, uripe ra maju-maju, ngeten iki mawon teras. Sedina gajiane 100, nggolek wong 5 ya tekan ndi? Sisihno Yunus sewu. Ora usah akeh lah, sedina misal 1.000 rupiah utawa 2.000 rupiah, lebokno kontrak 40 dina kok dibuka. Diaturno ning ndi mbah masjid nggo hormat napa. Misal ngaten tiap bulan ada maulid. Jangan hanya sekedar kita datang. Jenengan misal 1.000 rupiah utawa 2.000 rupiah, kumpulno 40 dina. Kok tiap malam Sabtu di situ napa niki? Setu kliwon, aku pengen hormat Kanjeng Nabi. Esok paringe panitia, sapa panitiane niki nggo hormat Kanjeng Nabi. Kula yakin niku mangke ndak bakal diganti sing luwih kathah dening Allah Subhanahu. Ning saat istiqomah, hanya 1.000 nek dengan bengi, 1.000 2.000 dienggo mbasang, sampai kapanpun jenengan wis ora bakal tembus. Hilang. Mongkon itu ya ana jumpune rumangsane jenengan. Lho nggih, daripada jenengan kelangan tiap bulan iku 41.000 bar muspro. Nek ku mangke jenengan enak 40.000 dikumpulno nggo hormat Kanjeng Nabi. Mun dirutine mawon ta, mangcap pengandikane kula. Jenengan misal andikan nyun sewu.
untuk duit sang pembasang ku halal ku haram jelas haram diatur no bojo ya mangke ada dina berkah. Tapi nek jenengan iku 41.000 go hormat Kanjeng Nabi jelas berkah. Kok ndelok bojo anake gampang arane sallallahu alaihi Muhammad. Besok kan basang banget itu. Wis kira harus sudah seneng basang. Yang mriko-mriko sing gampang seneng basang niku. Kok dilapori wong kono. Ya ngerti nek kita tekan basang-basang kan. Ning daerah Semarang Timur perlu dilapori. Jadi aku tuh seneng basang. Yo ngaji, yo basang. Itu orang tahu. Allah sallallahu alaihi kembali kepada orang tua. Jenengan nek proses sekolah, proses kuliah setiap pagi mohon doa, mohon ampun. Terus nek wis kerja sebagian atau termasuk jenengan sudah berkeluarga Pak Bu. Nek wis keluarga jenengan sebagian sisihkan kangge wong tua. Ya wong tua mriko, ya wong tua mriki. Ada. Ini kunci keberkahan. Niki kita harus paham lagi supaya dadosaken permasalahan. Usahakan wong tuamu ya wong tuaku, wong tuaku ya wong tuamu. Kadang kan terjadi ning kono, alah sing mbok kei wong tuamu terus wong tuaku ora tau kei. Jangan. Ini ada urutannya. Ngeten. Misal kados kula gadah tiyang sepuh kandung nggih gadah mara sepah. Nek badhe ngaturi tiyang sepuh kula, mboten kula sing ngaturi, garwane kula sing isihno. Lah sing ngaturi mara sepah, nek badhe ngaturi mara sepah mangke kula. Jadi disilang. Wah, akhirnya terangkat sedaya. Oh, kae sae, mantuku sae. Akhirnya keangkat dengan wong tua temurun. Ada. Ini juga ada hal yang harus disadari oleh istri. Nek jenengan itu mau bersatu suami, ridhonya jenengan dahulukan kepada suami panjenengan. Nek jenengan durung nikah, Mbak, masih kembali kepada orang tua. Tapi nek jenengan itu wis nikah, ridhonya jenengan ada pada suami. Kenapa demikian? Tanggung jawab jenengan seterusnya urusan materi dan urusan keselamatan sampai ning akhirat itu ada pada suami. Nah, jenengan Bu, nek gadah lare istri, ada beberapa hal yang disampaikan kepada anak panjenengan. Di antara napa? Nduk, dhisikno bojomu, dhisikno maratuamu. Oh aku sabariku. Karena apa? Wong tuane kono gedhekno nyekolahno bojomu untuk hasil sing nampa awakmu. Bojomu sing tanggung jawab mulai saiki tekan besok ning gone keselamatan ning akhiratmu. Supados mboten dados permasalahan. Ini harus disampaikan. Istilahnya napa? Mbok ditumbas kali sing kakuk. Nah, nek ridane wong lanang sampai kapanpun tetap ada di orang tua kandung. Maka seorang perempuan harus membantu mendorong seorang suami untuk menggapai ridhonya orang tua. Sallallahu Muhammad. Nah, jenengan ningali mawon niki dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memandang wajah mulia orang tua dengan pandangan kemuliaan atau mengagungkan karena kasih sayang, jenengan mendapatkan pahala haji dan umrah makbul dan mabrur, haji yang diterima. Sallallahu Muhammad. Berarti jenengan bisa haji tiap hari, tiap saat dengan memandang orang tua. Ampun ngantos lah. Jenengan kepengen barokah kok gawe susah terus. Angel mengke. Saiki dibalik. Nek jenengan iku mau wis nikah, jenengan sing ngaturi tiyang sepah. Aja wong tua sing kon jatah. Lho kadang wonten nyen 1000 kono mara nggone mbae. Iki tanggal awal bulan jaluk jajan nggone mbae, naudzubillah min. Itu kan kapan? Kudune dibalik. Nah, lho sowan ngene mbae. Ini ada rezeki mangke diaturke. Sampaikan salam kepada mbae. Ngoten. Ora kok malah putune kon mara ngene mbae kon njaluk jajan lho. Wong Amerika aja lho. Turunane Bani Israil ya. Lalu kok kepengen barokah, kepengen barokah saniki dibalik. Mulyakno wong tuwa ora dimulyakno dening Allah Ta'ala.
yang turun langsung Allah. Makanya nih gone ayat iku rak dipedhot. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Ini menunjukkan tingginya atau makome derajate wong tua ning ngarsane Allah Ta'ala. Ning ngarsane Allah Ta'ala. Jadi kersane paham lah. Aturan iku irone ono anak karo wong tua kok ya ora disopo. Ngomong kok ya kok kon kromo niku angel mboten kantenan ya Allah. Nauzubillah min dzalik. Endi? Wah, rasa takok. Astagfirullahaladzim. Sallallahu Muhammad. Termasuk amalan yang pahalanya setara dengan haji, yaitu menika dengan melakukan ibadah umroh di bulan Ramadan. Nah, nek jenengan niku wau kersa nglampahi ibadah umroh di bulan Ramadan, ini pahalanya bahkan lebih daripada niku. Napa? Dengan direken haji bersama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mangke ajeng Ramadan muga-muga keadaan wis kondusif, dengan diparingi rezeki luas, diparingi kesehatan, esuk saged dipun kersakan umroh sawan datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadi pahalanya boten tanggung-tanggung direken ibadah haji bareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam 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 sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kawula simpulaken kados niki orang-orang yang mendapatkan kewajiban sholat siji wong Islam, nomor loro akil dan balik. Nah, tanda-tandane balik siji nggih punika kakung estri ingkang sampun menapa mimpi basah dan umurnya sudah 9 tahun. Nomor kali seorang perempuan umur 9 tahun yang sudah menstrua. Nah, nek dereng sedaya berarti batas maksimale 15 tahun itu tanda yang niku sampun dipun wastani akil balik. Terus akil balik niku menjadi syarat ibadah dan muamalah. Ingkang salajengipun nggih punika amalan-amalan yang pahalanya setara dengan haji. Siji salat berjamaah niku ini masjid disempurnakan dengan wirid. Ingkang nomor kalih nggih punika ngaji. Datang derek pengajian niku pahalanya juga setara dengan haji dan umroh. Termasuk yang salajengipun nggih punika salat subuh lanjut wirid tutup salat sunnah isyraq niku nomor 3. Ingkang nomor sekawan nggih punika jenengan bakti terhadap orang tua. Ingkang nomor gangsal nggih punika umroh di bulan suci Ramadan. Mungkin wis ketinggal maturaken nambah pengabdosan yang kula tenah panjenengan nyuwun dhateng Allah muga-muga kanthi berkah majelis menika Allah ridho sedaya salah muga-muga dingapura estu ingkang gerah dipun paringan sehat wal afiat mboten penyakit leher batosipun muga-muga estu Allah nambah kenikmatanipun sedaya hajatipun dipun ijabah dening Allah wargane para tentrem ayem bahagia pun gampilaken sedaya lampahipun dadosaken saya putra putrinipun, saya keluarganipun
luas urusan rezeki pun mboten ada kekurangan selawase sak turun-turun nih. Muga-muga dipun tetap iman Islami ditakdir pinaringan akhir ingkang sae kanthi netepi husnul khatimah. La ilaha illallah. Muga bisa ditakdiri swarga sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi wa ala kulli salihah wa ila hadratin nabiyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam bi sirril Fatihah. Saat dari kebun kalau tutup ada satu amalan dari kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Nek jenengan kedah hajat nopo kemawon iki jenengan waos boleh sambil panjenengan iku jalan boleh. Misal panjenengan badhe ngelamar kerja, ngelamar sekolah, ngelamar kuliah atau kedah tender misal badhe hubungan kali sinten kemawon. Kan kita tidak tahu hasilnya bagaimana. Nah, jenengan sampai omah sambil jalan jenengan baca Bismillah 786. Pinten kalau Bismillahirrahmanirrahim 786 sambil dibatin mau betul nopo-nopo Bismillahirrahmanirrahim dari itu 780 maka akan kabul hajat iku paham nggih 780 ibu ingin ada misal bagi dagang nopo-nopo kemauan sampai itu dipun pasras 786 Bismillahirrahmanirrahim kepengen cepat dibatin mawon aja dibasang lho nggih. Dibatin. Ya masuk bismillah 78. Insyaallah hasil. Niku amalan mujarab. Nek kok iso nggih. Jenengan maca Quran 30 juz kangelan. Jadi Al-Quran 30 juz diringkas dengan Yasin, Yasin diringkas dengan Fatihah, Fatihah diringkas dengan Bismillah. Ini dengan awas dalam keadaan itu Bismillah 786 kali, maka akan dimudahkan dan dikabulkan setiap permintaan. Saya kata ulang kakak terangin dan tangan pundan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.